Dumateng para kemanten, tiang-tiang sepuh-sepuh niku nek ndonga diruntutaken Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adama wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Musa wa Sahur wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zalikha wa alif bainahuma kama alafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra wa alif bainahuma kama alafta baina ma'in wa dinin. Donga sing kaya ngeten iki menawi dipun talar perkembangane wong rumah tangga nggih kados ingkang dipun sejarahaken para nabi para rasul kala wau. Nuwun sewu. Mbah Nabi Adam alaihi salam kalayan Mbah Hawa sejak jadi kemanten niku pun sangat bahagia. Soalnya begitu tadi kemanten wis didhawuhi karo Gusti Allah. Wa qulna ya adamuskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma. Subhanallah. Begitu jadi kemanten langsung dideleng ke swarga. Cik bahagiane. Jadi perkembangannya kemanten nggih enten sing kaya ngoten niku. Sekali jadi kemanten dadi wong bahagia. Tapi apa yang terjadi? Akhirnya Nabiullah Adam kalih Mbah Hawa dipun bucal dateng dunya. Jadi asalnya bahagia, malih kehidupan niku melarat ke darat. Masih kemanten nggih enten. Kaitane bahagia mari ngono remek niku nggih enten. Ini perkembangan tok kula nyontokaken perkembangan ngoten nggih. Bahasa Nabi Adam diandhapaken teng donya kalih Mbah Hawa. Niki namung nyuwun Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Mengapa aku sampai begini? Pisah kalih Mbah Hawa niku dangune 100 tahun. Tapi pancene diarani jodoh lho ngoten. Dadi iso ketemu maneh. Mulane nek kaya ngoten kadang-kadang ana wong takon, apa wong lanang iku kok dadi bojone wong wedok? Jawabe ora mesti. Anane wong lanang dadi bojone wong wedok iku ngono pancene wis jodone. Apa jarine jodoh kok kadang-kadang pegatan? Anane pegatan pancene wis entek jodone. Apa kadang-kadang pegatan kok balenan maneh? Arek cilik nek jawab kangen tak ira. Tapi nek jarine kula kali panjenengan anane balenan maneh niku berarti ejek ana keren-kerene jodoh. Nomor 1 mungkin tutupe enten iki ngoten. Sik ulasan tok mawon kok ngoten. Nomor kalih wa alif bainahuma kama alafta baina Musa wa Sahur. Kehidupane kemanten niku enten sing plek gak penak. Nggih. Ya napa le mboten penak niku? Begitu dadi kemanten niku
ala antak juroni samania hijat. Awakmu wis tak mantokno karo anakku ojo cedek-cedek nek iso suwene 8 tahun. Fa in atmamta asyron pamin indik. Dene nek pancene kuat kok jangkepi 10 tahun ora apa-apa. Lah nek kaya ngeten iki gak oleh cedek 10 tahun kematen. Iya. Kematen. Wong kula tau ngaji ngeten iki ditudingi kali Nyai Asiyah. Walane Nyai Asiyah niku lek cerita tepak. Kemanten lanang karo kemanten wedok ki sewawuh dhisik kemanten lanang. Cerita kathah. Manungkaten kula munggah podium kaisah sewawuh dhisik iki kemanten wedok ngoten rene. Apa sebabe kok aku iso ngarani kemanten wedok? Kemanten wedok iku anane ngenteni nggo kamar iku berarti ngajak wawuh. Nek gak ngajak wawuh mesti nyengkre lho ngoten lho nggih. Ngenteni ning kamar kemanten lanang teko kemanten wedok njur nyanyian. Pring podo pring mas kayu kelor wono nyanding podo nyanding mas pompong bapak turu aku kelonono. Wis bahit dan jareke kemantene mbok seger. Niki kula contohaken Mbah Nabiullah Musa alaihi salam kali Mbah Nyai Sapura sejak jadi kemanten wis keloro-loro niki sampai sateruse sama sekali tidak pernah mengalami kebahagiaan masalah urusan dunia. Mulane kemanten aja cilik ati, kadang-kadang dadi kemanten kaya ngene iki sora sampai besok pancet. Nah, ana sing kaya ngoten niku ya, ngoten lho. Jarene ular-ular. Lajeng sing nomor 3 wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zalika. Nabi Yusuf niku awale dadi kemanten belas mboten nyenengaken. Lah lek dipikir Nabi Yusuf usiane 30 tahun, Mbah Nyai Zalikah umur 70 tahun. Lah karek mateke nek wong saiki lho lah ngoten nggih. Jadi kula pesen adik-adik sing durung rabi nek kepingin niru Nabi Yusuf temen golek rondo umur 70 tahun. Legrek. Allah sembuh. Niki Nabi Yusuf niki kedadean dadi manten wis ora penak, tapi akhirnya alhamdulillah nemu kabejan diangkat dening Allah, siji dadi nabi dadi rasul, kaping kalih dadi raja ana negara Mesir. Dadi kemanten ya nek sing kaya ngono iku kawitane ora penak tapi suwe-suwe makin bahagia, makin bahagia. Sing nomor 4 wa alif bainahuma kama alafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Perkembangan kehidupan Kanjeng Nabi niki munggah mudhun. Jadi Kanjeng Nabi niku nggih kadang-kadang nemoni seneng, kadang-kadang nemoni susah. Kanjeng Nabi nggak ada sifat sing kados kala wau dipun ngendikaken kalih Al-Karim Ibn Al-Karim Gus Idris. Oleh kasih sayang datang fakir miskin niku sangat. Jadi Kanjeng Nabi niki belas umpama gadah sak niki mboten atos enten duwite. Setiap gadah arta kepanggih fakir miskin, arta niki didum terus ngoten. Lah kula kali panjenengan niru kaya ngono ya. Ya ora mungkin lah lho ngaten nggih ta. Nggih, didum terus malah satu saat Kanjeng Nabi niku nantos injing angsal arta 1000 dinar. Tiang fakir miskin niki antri. Didum 1000 dinar niku.
sampai telas belas. Padahal niku Ramadan. Bareng sonten ajenge maghrib badhe buka. Mboten enten sing dimasak. Dadi malih Kanjeng Nabi dondom dhuwit 1000 dinar tapi buka ning buka toya. Kula jenengan ya ora mampu kaya ngoten niku. Niki terakhir namung isyarah. Wa alif bainahuma kama alafta bainama in watinin. Kadang-kadang enten sing protes. Lah ya kemanten lho kaya didongakno rukun kaya banyu karo lemah dadine landhut. Lah nek wis endut iku apa kate duwe anak boto karo genteng lho ngoten. Jenengane wong tekok niki ya sapenake lah lho ngoten. Tapi sakjane wa alibainahuma kama alafta bainama inwa niki saged dipundhut kesimpulan asale menungso teka mriku. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Mboten kula terusno. Kula wis tuwek tak lagono ngene iki ngerti dhewe kok lalar gawe suarane gak penak kok dilagono ngene iki oleh kencengan lho ngoten. Gak atik kencengan lapo muni ngoten. Masyaallah abote wong oleh kencengan nggih ngeten iki lho ngoten. Jadi menungso kabeh niku menawi dipun pendet asal nuwun sewu kemanten ken bek menawa tersinggung nggih. Menungso niki kedadian teko perkara papat. Siji teko lemah. Nomor loro teko banyu. Nomor papat teko hawa. Nomor 5 teko geni. Saniki perlu dibuktekni. Lek pancen menungso iki kedadian teko lemah. Ayo sambi ngrungokno terus cerita. Bah kulite iku kuning. Bah kulite iku ireng. Bah kulite iku coklat. Tangane niki monggo digosok dhewe-dhewe. Nah, kira-kira apa iso metu tempene. Dikapak-kapakno digosok niku metu lemahe jenenge bolot. Bolot niku senajan gak payu didol, tapi bolot niku sangat berharga tinimbangane tanah sak Jombang. Lho nggih. Sebab napa? Wong tua-tua niku cerita kapan awak niki digosok sik metu bolote metu lemahe, insyaallah sik dawa umure. Mulane ya ayo digosok ae lah. Sebab lemahe urung arep-arep sik melu nang awake. Tapi lek digosok iki nganti mlentes ora metu bolote gak metu lemahe. Ya mbuh 2 dina 3 dina kas berangkat. Nah, ladene lek digosok ukur-ukure kok wis mbluduk, iku pancene durung adus lho kan. Iki ngomong piye ngene iki. Ya wis sauni-unine ta, tambah tuwek tambah edan ngeten iki lho ngoten iki. Ya Allah. Nomor kalih kula kali panjenengan kedadian sangka banyu. Kemanten anyar iki perlu latihan ngumeti tambak beras lek esuk. Nggih. Engko awak niki iso bocor dhewe. Gak liwat jalan dindi, sak kujur niki metu banyune. Jenenge keringet. Wong niki meti Jombang kok isik metu keringete, dikapak-kapakno sik sehat, mangan krasa nikmat, ngombe krasa seger. Tapi lek ngumeti kota Jombang niki kok keringet ora metu,
iku berarti ana sing kongslet, perlu nang diperiksakno lho ngoten lho. Iki nomor 2. Nomor 3 hawa. Dalane hawa niku 3. Irung, lesan, dalan buri, aku gak wani nyebutno lho ngoten lho. Tapi telu-telune hawa niki sangat berharga. Irung wis ora iso metu hawane lho, hati-hati Kang. Masih lesan gak metu hawane, hati-hati. Dikuwatirno mbok menawa mampet. Nggih. Mulane ambekan niki masih ngik ayo disyukuri. Iku berarti alhamdulillah wong ambekan ya kok enek suarane. Ya kadang-kadang ana sing ngelokno, awakmu kakean rokok. Lho, kleru. Lah kula niki lek mboten rokokan malah ngantuk kaya ngono. Ah niku rokok kula. Kula niki rokokan, kecilik ket nang pondok niku rokokan. Malah nalika ten pondok niku kula niki lek mboten ketemu rokok tenanan golek utis. Utis ora ketemu ya rambute jagung tak linting terus tak rokok. Biyah wis ditulis nang nampur mau macem-macem. Aku ya iso duwe balesan kok. Ditulis ya nulis dhewe, kula niki malah nulis syair. Upamane mari mangan ora ngrokok, kaya dene mari ngising ora cewek. Iki alasan rokok lho ngaten lho. Malah kula natos ngaji teng Trowulan niku ditawur karo pembicara sing gak doyan rokok. Kula munggah kari wong arep rokok iki marai dadi wong sakti lan duweni kelebihan sing gak ana sing ngungkuli. Macem 3. Siji wong doyan rokok maling ora wani. Tumon maling marani wong rokokan. Gak tumon. Maling ora wani lho ngaten lho nggih. Nomor 2 wong rokokan ki jelas betah melek. Gak enek wong rokokan karo turu. Kepingin kenyonyok talal aku lagi. Nomor 3 wong ahli rokokan ki lek mati diparingi husnul khotimah. Lho ora ngandel. Wong doyan rokok ki polane duwe lara sesek nek nazak gak angel-angel mak plus ngono iki. Iya. Jare sing doyan rokok lah ya gitu. Kaya ngono hebat itu doyan rokok jadi. Apa sing teko mburi aja dianggep ora berharga. Nggih. Ngen kula kala mben enten kanca cepo waplakan. Nggih. Macem-macem wong bedhek ki larane. Mbasan digawa nang dokter disuntik banjur iso ngentut. Lha apa ta? Kadar metune entut tok ae wis kena 500.000 lho ngaten. Jadi berharga, malah kula ngarani lho iku sik entut biasa. Lah kira-kira nek wis ketambahan berut pira regane. Mula kemanten kaya ngene iki lek gentenan ngentut ya muni alhamdulillah Dik sehat. Lentut niku gampang ngilangi ambune entut niku. Lah nggih ta? Irung ditutup ambakan teko cangkem, gak gondo wisan lho ngoten. Tapi ya mlembung. Iyalah wis sembuh. Nomor 4 kedadian sangka geni. Mula menungso niki kadang-kadang awake ya ana tekanan panas, ana tekanan dingin. Terlalu panas bahaya, terlalu dingin tambah nemen bahayane. Lane sing apik sedang khairul umur au satu.